ana kiai umur 70, perawan umur 19 ngoten. Akhire karena niku santrine nggih. Akhire sopan ngeten niku. Dadi bojone sing 19 niku sopan pancen santrine. Nalikane ibadah kumpul niku para rawuh nggih meneng mawon wong pancen santrine, meneng manut. Monggo bapak-bapak kalian bayang ning. Meneng mawon si santri niki. Terus sampun sak wulan, 2 wulan keluarga kali yai niki, terus sing wedok bojone sing nom niku terus matur nggih. Nalikane kumpul matur, "Yai, kepareng matur. Apa ning? Napa diijini kula niki obah-obah?" Diterusno mboten niki? Nggih. Derase yai, iya. Akhiripun nggih obah-obah. Terus ngeten para rawuh, pas malam Jumat niku terus ibadah malih pancen suami istri ibadah. Nah, ngeten ning malam Jumat mateni setan. Nggih Yai. Nggih, kalian izini kados pinginane. Nggih. Izini. Dan diizini kumpul para rawuh jam 8 mari isya. Terus mantun ngeten karena sik enom jam 10 niku matur malih, mboten mateni setan malih Yai. Nggih. Akhire Yai sing umur 70 niku usaha. Ya apa ya? Ya wis gak apa-apa. Akhire kumpul malih meksa umur 70. Dan ngeten para kumpul. Terus mantun ngeten jam 12 niku. Nggih, ninge niki matur malih. Ngapunten Yai, napa badhe mateni setan malih. Jari Yai, wis mati kabeh paling setane. Dira sing ning, mboten Yai, tasih kathah setan Yai, mboten kira mati sedaya. Ngene lho ning, lek tak terusno sing mati duduk setane. Sing mati aku nggo.